Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku iki. Nduk diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Prabu ingkang putra Jangkar Pipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja ndak tampa. Gatotkaca semadhung dawuh. Wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodiwati. Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatot ndak tampa. Ya Gatotkaca ndak tampa. Pakde aku ngaturke bekti kaku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Ya Cahedan tak tampa. Wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati. Antarja wonten timbalan, Gatotkaca wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngersaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karakadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karakadempel, kowe tak paringi Purbawasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Inipun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara Janaka kula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujulan usuni. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar lara. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karakadempel 5 cacahe. Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjal maning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo Werkudara? Wani karo aku. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna. Yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosek Kang, aja mangkat sik Kang. Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Barang tak tersih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, Cahedan. Sik meneng B, babi meneng sik. Meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Lima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Lima Sada uripe padha kedungsang-dungsang.
ngono kok Majelis Dewa kuwi bener lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa kuwi bener kanthi dasar ngendikamu mau Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati kuwi bener kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa ora ngandani aku benerke wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe ning mergo dadi wong tuwa aku wong tuwa kowe bocah ngerti apa mangkat ora lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca Werkudara piye iki wah cangkem gamping ayo kowe tobonge hus malah ngunekke tobong wong tuwa terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawan kok sik kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok kon mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong mula gampang nibake dawuh nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali ruta mari peksa dipeksa yen perlu tak paringi Purabawasesa lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati Dik nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala anak-anak Jodibati kon mentala kon nuruti karepmu terus saya aku tak takon Pak oh ora usah nesu urung rampung takon wis ngowo Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo pamanmu ora manut karo aku oh sik sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah ning Pak Lek Dewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada mergo tekan jaman napa wae pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa nek nganti pisah Pandhawa cilaka wah Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa oh dadi wong labuh ki hitung-hitungan wong labuh ki hitung-hitungan terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih diwales kabecikane aja nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti setan wong tuwa malah diulang aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener ora wong tuwa iki kok sok-sok salah ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah ning jane penemune salah nang kene iki ketok banget dadi pendonong niki do bingung nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong sapa nyawane Semar apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa berarti apa kudune sampeyan ki ngerti Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa gedhe labuhe tumraping Pandhawa Semar ki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho Pak ora ana nalika ning kedaton lho ning jaman Pandhawa raya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata mlebu ngalas metu ngalas manjing desa Semar kuwi ngetutke saben dina kuwi nek diukur nganggo brana picis ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak bobot ora bakal sak traj lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora kudara ora sagagas Antasena Petruk Bagong tundur kene Kang nggih ora usah melu-melu terus aku takon ngopo Kakang disiki ning Karang Kadempel mergane lho Pak De Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel kowe wis tau dimong karo Semar iya tiliki iya Dimas Kang Antarja piye Dimas tiliki nggo gula teh iya ora mung kosongan mangkat to lah Dimas arep ngopo aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan wah guayange ra jamak-jamak tau beng-bengke ringin kurung terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi kwitansi resep
sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijalke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom Rada ora lara. mbok menang men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 01. Tak tambahin 01. Ya metu. Cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngrami omah itu. Oh. Nang jeneng keramik iki nek dienggo nek duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Meledak mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake, Gong. Heeh. Engko tak jajake. Tes. Wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan-mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Amang-amang nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Werkudara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak meng ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balek tendangi. Wah, Mengamang nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara. Bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho, Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kataran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis anak kowe sing iblis. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambek. Ngapa? Terus Hmm. ambeke awake ndonga sak iso-isane. Mergane Ini modar tenan awake dhewe yakin. lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan doyan Ndara Werkudara. Wes doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing antro? Yo yo yo. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Aku nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara, Antasena.
Kowe nyegat kono, Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Ku tak gejak siramu mudar. Ku tak gejak siramu mudar. Durantasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Ya. Slamet to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak ndoro Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Iya, Tru aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Modar. Santai wae, Tru. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, Gandara mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Bapak Pocong. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sik. Aku ki wedi tenan. Setokong. Waduh, wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak? Nggih. Asebabe? Lah, Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Pak Cilik Sedewa. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kang Rama merga Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kanjeng Rama. Rasa nangis. Ana mati kok nangis. Ana mati kok nangis. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Estu. Iya. Ngunio. Ngunio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa?
kula doyak ndara Baladewa. Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung majelis dewa Bapa Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki jos piye amang-amang nyawa no engko nek do teko lho sapa iki ngembari Wah, ana Werkudara tis. Wah, ono Werkudara. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan to. tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener nek kula dadi Baladewa Bagong dadi Werkudara niku saya do nesu Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrane Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara to. Ha iya. Nglereng iki aku. nglelengno ning ati-ati ora Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah, Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih, Sida ora iki. ora omong. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kok isih omong kowe. Wis gleleng kae. gleleng pripun Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Kowe lah domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora. Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Wah, Kurang gedhe, hah? kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, Hah? nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki. Wah. wah, Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba
latihan sik ndak selak tekan kene kok. Oh, nah rada. Gedhe sithik Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Bisa ning ming cendhek. Jane mencendek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene ming cendhek ya. Ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodimati. Wah. Wah. Ayo kek nyeluk senengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repan aku. Aku mau jane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Komeng pahitane kok meng es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono kuwi ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Omeng so. Sopo saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuwatir. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuh ke papan tekake di kontese. Sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Oleh lah dalah kaya apa werku. Aduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku maca ning ngarepe kanca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edane. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu karo aku ora. Menungsa tataran ngembari marana teman. Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol glangsar. Kapamu kawan kowe? Wah. Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumuyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono. Iki kersa iki. Inggih. Iki kersa iki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Wah.
Gong suarane gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Koko Prabu ngaturi sareh. Sare piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Kresna kakangku. Buh. Oh, konangan Andre yo sarene Mesti keto. apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi pagebluk menapa Prabu Koseta. Yai Prabu mau tekan kene aku ing nderekake wonten wigatine nyuwun ngambil pustaka Jamus Mimasa teng gati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ing taman pagebluk lah kok si Adius tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen Setyaki Wonten dawuh. kowe seksine ya kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Lah, apa kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo orang kusut kaya. Menang ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning menang ora? Ora menang tak bubuti bringosmu. Wah. Menang. Aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Mung dianggep Werkudara. Dadian saka duel. Duel dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu mau iki. Man ket mau dunake duar. Mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa. Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, iya. Ayo. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna. Oh. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa piye? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh.
Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sega. Ya, Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuh ing Siadi lawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manahku Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika godhang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambekane Bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih. Ya, Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo dherenipun Kakang sawi kula dherekaken. Petra Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan. Wah, Dipol. Aku njaluk ngapura. Aku wis sowan ning Karang Kadempel. Kakang, iki Puntadewa. Wis sowan ana ing Karang Kadempel. Apa kang diaturake kelawan Petra apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandhang raga Kang Badranaya. Kakang Semar aja nikake kelawan para Pandhawa. Kakang Semar para gage wungu. Warasa Kakang Badranaya. jagat waisane Bathara wayah para jagat. Kakang Semar. Mara dak suwun Kakang Nayataka paringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang raga. Monggo Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ning jroning penggalih. Kakang Nayataka. Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha swana ning Karang Kadempel. Ndara kula Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kresna. Iya Kakang Semar. Ya Dipol. Iya Kakang Semar syukur. Yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko, syukur Kakang Semar. Wah, Bapak Waras Gong. Wah, Bapak Waras to. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang raga, sejatine apa ingkang ginaya. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar?
Mboten perkara payangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembali marang kayangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula, gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula nika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah jinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yai Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Klima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Klima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Klima Sada ical. Iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten mung cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar wigar. Mula sinuwun Ndarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Aja serik rasamu. Yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Yo. Semono uga Werkudara Jawa kanggo ngupaya adhimu ragil supaya kelakon penjangkane Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur. Ora sak dadak kakehan gunung. Dibudalake kowe mabura ning Diri Gandara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo Werkudara. Hi. Wong Atna Permana Jati aja kleru ya Yayi. Wah, kaget. Dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati.
Yen ngono kowe ing sesingla Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klima Sada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Kekudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Janaka. Koko Rabu. Nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandangipun kados mekaten. Koko Rabu. Ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran kelawan Nata Ndarawati. Ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawu. Sabisa-bisa tambahan lakuning Ratu Ndarawati ae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurmat karo kekuwataning Sarana Pandhita muda sapa. Aku Pandhita Klihang Kabur Kanginan mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dunungku. Yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati iya. Panjenengan sapa? Tepungke Nata Ndarawati Prabu Kresna Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging ndak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndarawati nyuwun tulung karan Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan karan Nata Ndarawati. Sinuwun. Kepasang Yogya katujuh ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndarawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Ndarawati. Sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Waskita Jati, yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu. Boliki to sing sesingla Nata Ndarawati. Iki sapa? Pandhita Klihang Kabur Kanginan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Ndarawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengen mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Kowe kalah prigel karo Waskita Jati. Isa tak rebut pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Nyaketo kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku Waskita Jati. Aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan. Sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging Nata Ndarawati jebul sesinglaning Mandya Betari Durga. Pancen kepara nyata. Ning gumunku dewaning panggoda pangrencana lha kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda Kangenan Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing Nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Betari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa kang bekti kula kunjuk. Iya ya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nami duka ora Ingkane ndi? memba pandhita Mas. Dadi pandhita enom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah. Dewa, Wonten dawuh. ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa, ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Iya, mboten dados menapa. Jer sedaya titah ing gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil Wonten dawuh
diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Setiwayu budhal nang Karang Kadempel. Kakang Semar, pustaka Jamus Lima Sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe. Ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi gareping para Pandhawa. Syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah Loh Jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.